menghayati apa curhat? Aku kelingan kowe. Aku tersenaku sundul wiyati karo kowe. Oh ngono. Kowe mau ngabot karo bekok moncot kae. Bagus e kaya ngono kok. Timbang sampean yo pilih kae to ya. Ganteng aku yo wis tuwa mung ngono tok. Yo nyanyi meneh, Nduk. Nyanyi, Mas. Pokoke ngelikke. Ngelikke piye? Nek kondur monggo. Sing iso lali. Apa? Nyuwun trenyuh. Wolong sasi kok mangkat pisan. Gek anakku nakale lairam. Nakal piye? Nek maem ora lawuh iwak arwana moh. Arwana? Jaluk arwana tuh jaluk sing red. Dadi sekilan ini 10 juta. Nek aku wis ora mangan, ora rezeki aku. Lah sijine pake kok wong sugih kok ngene. Mampu ya kan Mas sampean tuku. Wong sakmene ukae kok ora nek sing edit blas. Ya udah bingung duit kabeh ya. Tenan aku yo bingung kok. Mula aku krungu corona stroke kaya wong stres. Mula aja saiki aja nyeluk corona neh. Mula kok brengose sampai putih kabeh. Aja nyeluk corona wis rasah diinggung corona. Lah kok mbok sebut terus? Ganti asu opo ngono. Ngeten. Monggo Mas. Yuk. Ada waktu atau sudah mau bubar? Sudah. Katurune ngot dateng. Ora digagasi wedhus lan sematen kakung dipun kewarakarsa nderek foto pangeton sajuga boga sewiji kalu semaya kesawat awis. Meras pantes saged menawi wekdal. Masih ada waktu Mas Kojak. Matur nuwun.